Selamat atas berdirinya PT Ragil Bakery. Bakery. Wah, Mas Ragil. Nggih, matur nuwun nggih pun pinten-pinten taun. Nggih, gangsal taun. Gangsal taun. Wah, wis jan. Iki berarti asli iki pengunduran diri resign ngono kuwi. Ya wis, engko aja lali ngisi kas. Jarine wis bosen krungu swara gamelan arep ngulek-ngulek roti. Wah. Bah, nembang. Coba Mbak Lila. Nah, pangestuti. Gini. Ayo gini. Gini. Engko Mbak Eni pindang rembang. Gini. Mbak Lila sampun menangi dalang Tawang Sari Mbah Hadi Sumarto. Dereng, Pak. Ya Allah. Kula kelahiran tahun pinten? Tahun 2000. Wow. Walah, 2000 ki aku semester 4 pembawaan. Zaman sembian layak kok tuwek. Pembawaan. Oh, ana jolang lali aku jo kene jo tak jo. Semane. Gini. Ya, urung ngerti Mbah Hadi Sumarto niku guru kula, Mbak Lila. Oh, nggih. Wiwit kelas 4, kelas 5 niku ngetutke lek Sulaji kancane sing gender niku, lek Sulaji sing ngempul, pancak kempul niku melu. Sapa sing ditutke Pak Sigit bodoni kabeh. Pendhisik dadi ilmu itu perlu dipelajari. Nah, ilmu angele yen durung ketemu. biyen angger sura ki ning Kodim wayangan mesti dalange Mbah Marto, halaman Kodim. Oh, Setiap jam 6 isuk mesti ana lagu Rembang Bangkit. oh iya. Radione transistor. Nggih, kula riyen nyanyi niki pas ekskul SMP. Ekstra kuliah. Nggih. Diajarkannya sama plek kados ngeten iki. Pelatih kula naminipun Pak Herno saking Sumber. Wah, tak kira Pak Bupati. Sanes. Piyambakipun nggih kerep live streaming ngeten iki. Salam-salam Pak Herno. Weh, mbok kon nanggap guru. Nggih, heeh. Nembang. Heeh. Nggih. Nggih. Ya. Nembang dipun kancani kalih sinden. Wong niki mengki rampunge ya ora kudu nganu. Oke, baik. Nggih, siap. Harus esoknya banyak acara. Tembangipun menapa, Mbak Lila? Nyuwun dikancani sinten? Monggo Kang Mas ditumbasi. Menapa bebas, Mbak Lila? Anu tembangin jenengan mawon. Menapa? Impen Tresno. Impen Tresno. Ngajak kanca sinten? Kalih Melani Mas. Karo Melani. Melani semangat ditunggoni Ayo, OT-OT. Wingi sungkemane nggonku ngajak pacare. Nggih, Pak. Sinten, Pak? Weh rahasia. Disepil lho, Pak. Pokoknya bocahnya guyang-guyu ngono. Kanca saangkatane Melani. Sangkatan. Kuliah ning UNES pacare Melani. Oh, nggih. Nggih. Sama Mel. Wis kok tak kirimi fotone ning grup sinden. Heeh. Awakmu kok penasaran wae lho yo. Lo kuwe po, Om. Engko pokoknya bocah ireng. Kangen kutan. Heeh. Lha apa bawane saliyane pangkur ya ora apa-apa. Ngampil bawane niku angenteni mawon nggih mboten apa. Oh nggih, siap. Heeh. Pas kuwi mbok ampil terus. Coba. Ning nung ning. Mana yen ketaman uyung. Manah yen ke Taman Wuyung. Tepung wong kang hayu kuning. Dekat demen wae. Sok neh nyuwun karo Pak Sigit. Nyuwun apa? Kebaya bentuke Jaket. jaket. Terus. Jagane nek payu ning pinggir goro. Ya, Melani sowan Rembang wis kaya bunyai karo Pak Kiai. Apa Mel aku nek lama doi ya Mel. Aku doi ya.
Kudungan jilbab apa copil wi? Caireng pokoknya. Ayo. Ireng manis, Pak. Iya. Lamun den lalekno garmane kedahsu mandeng senadyan namung sedelo nambani kangening Pacare Milani pemain saksofon kok pada akhir. Oh, berarti sudah karo Darko ini. Saksofon. Salam-salam Mas Darko. Ote. Impen tresno nggih, Mbak. Kuwi halah. percuma ngeblur. Pokoknya bocah ireng. Buka saking vokal Mbak Lila ya Lila. Nah, ya. Sarating candra moserna ing kosa lintang lila slow dangdut.
makasih. Weh, jebule ditenggani Om Nafik barang. Wah, sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Pak Wanto, Pak Kasmani maksi lenggah sembah nuwun. Wah. Mikem mati, Jo. Nggih, Pak. Sapa sing nabone ning Nona no. Tek, tek. Iki nyuwun berkah suarane Mas Ragil. Nggih. Oh. Rika. Sebab Mas Ragil iki pamitan iki terakhir melu ning Tarep Cakraning Rat. Oh iya. Mengembangkan usahanya pabrik roti. Oh. Dekne setor ning nggon MBG kuwi wis kewalahan. Kene Mas Ragil. Oh, nggo kenang-kenangan. Biyen Mas Beni pas pamit yo nembang. Oh. Ya sampean yo no. Kira-kira metaraman. Tuduk. Lah Mas Ragil. Selamat atas berdirinya PT Ragil Bakery. Bakery. Wah, Mas Ragil. Nggih, matur nuwun nggih pun pinten-pinten taun. Nggih, gangsal tahun menawi. Gangsal taun. Wah, wis jan. Iki berarti asli iki pengunduran diri resign ngono kuwi. Iya. Ya wis engko aja lali ngisi kas lho. Jarine wis bosen krungu swara gamelan arep ngulek-ngulek roti. Wah. Setor teng MBG tiap hari berapa 4.000-an roti nggih, 4.000 roti. Kalau kemarin kan MBG mungkin keringan nggih Pak. Iya. Terus Gimana MBG-nya gimana? Garingan. Sudah bisa bahasa Indonesia. Indonesia. Bahasa Indonesia. Enggak dia. apa-apa. Enggak masalah. Garingan. Maksudnya kalau wingi niku kan menune keringan. Nah, garing. Sakniki telesan. Sakniki nggih rada teles. Wah, jemek niku jenenge. Oh, dilamurno. Setor berapa perusahaan Porsi. rumah MBG itu? Kalau wingi wonten 4 dapur alhamdulillah. Wah, 4 dapur. Mbok tambah siji dapure jolang gitu. Krunguku 4 dam lho Pak Igit, jebule 4 dapur. 4 dapur niku wah kewalahan nggih Mas Ragil nggih. Nggih Pak ngantos balekne. Kanca-kanca jak resign kabeh to Mbak Roti. Ngene iki sing macak kere ana, sing duwe rumah anu ya neng, sing demong iki rumah samu perusahaane 3. Walah. CEO. CEO nyamar ta trai asli. Asli dekne kan wis pimpinan ning dhuwur ora ngurusi ngisor. Manjak kan mung sampingan, hobi. Samping kene, samping kiwa, samping tengen. Nah, Ndak iya. apa-apa yang penting podo-podo sukses. Iya. Usaha mandiri itu lebih bagus. Namanya Ragil apa? Ragil Roti atau 2R atau gimana? Mboten Narayana Bakery. Narayana Bakery. Wih, Nama enak rotine Mas Ragil iki. Nggih duka jane kula mboten nate. Sik, awakmu ki di roti masa ora tau ngicipi belas ngono. Wah, mboten ngertos Pak asli sumpah kula mboten nate jas. Tapi resepnya nggih pun nggih pun jenengan olah demikian rupa. Nggih. Ada rahasia-rahasia khusus jangan disebarkan ke umum niku rahasia Nggak khusus. boleh. Kanca-kanca iki sesuk nek kira-kira ben percaya nek sampean gek roti terus kirimi kabeh pas pentas iki. Nggih Mbak ya. Iso mengumumkan. Besok berarti nganu nek kanca-kanca enten sing digawe pesen roti nggih saged teng narek. Saged. Siap. Mangga. Sak kerja cilik pinten to Mas? Jeng suro nggih Mas Ragil. Aduwe. Oh nggih, Siap. siap. Wayangan teng sambungan kanca-kanca Cakraningrat suran nggih. Nggih. Mosok suran Cakraningrat aku bayar roti kan ya ora. Ya tak bayar. Nggih, Pak. Nggih. Mboten sah bayar Pak Igit, Nggih. mungkin transfer. Sukses selalu nggih Mas Ragil. Nggih, Kula matur nuwun pangestu, pokoke Mbak. keluputane wong tuwa diapura sing akeh. Kula sing Pokoke ngilmu-ngilmu kula sing dienggo sing apik-apik mawon, sing elek-elek dibuaki sing aduh. nggih matur nuwun Pak Igit kula teng mriki. Matur nuwun apa ora ana sing apik. Lagi ben omeh ngomong iki lho, rungokne pripun ya. Matur nuwun kula teng mriki sampun pripun nggih? Dipun Angsal tampi. sangu kathah lah. Saking mas-mas kula sedaya teng Cakraningrat, mbak-mbak kula teng Cakraningrat, lan ugi
terutama ting panjenengan kula niku nyecep ngelmu saking panjenengan Pak. Sing ngecep kula niku pancen pirang-pirang. Nggih nyuwun izin anggenipun kula anggenipun misal mangke kok ndalang kok niru panjenengan kula nyuwun. Kula seneng. Pokoke sing apik dituru sing elek aja, nggih. Ya iya. Semoga sigider. Nggih, pokoke tak dongake ning Bluro. Tapi nggih tesih purun dalang mboten sampean? Alhamdulillah nggih. Purun. Oh, oke. Iku sukses pengusaha roti terus megah dalang. Nggih sempet sih Pak, sempet. Sempet megah. Oh, terbersit. Oh, ampun, dalang terus pokoke nggih. Tak dongake sukses sampeyan duwe perusahaan pabrik roti sing gedhe. Amin. Syukuran Amin. wayangan. Amin. Nggih. Amin. 23 persegi. Mengke nek mboten ten lahan, mengke kula goleke bareng-bareng lane. Lho, Lah iya. teng cedhak Kampung Baru niku rotine mlentu-mlentu. Iku roti kenong Wah, Pak. niku. Roti kenong niku Pak. Nggih. Lah iya. Sebagai Mas Ragil. Nembang Mas Ragil. Oh, Bang nggih. nopo Pak? Manut panjenengan. Panjenengan pengrebab dados. Krungu Mas Ragil resign kok ora nangis gini no. Mboten. Semua itu dihadapi dengan senyum, ojo di tangisan ngono. Menghadap apa kuwi layat barang nek kuwi perlu ya ojo nangis. Senyum. Kematian itu adalah sesuatu hal yang indah. Nah, Hadapi dengan senyum, sing layat ya senyum. Upama susah ya susah wajar lah. ya jadi senyum. Mas Ragil nembang napa bebas niki. Mengki diketok nggo kanca-kanca cakrane. Oh. Ya. Jenengan nembang apa bebas? Belok mawon, belok. Belok 6 napa 5 mau bareng? Belok mawon, Pak. Oh, belok 6 Pak Bit. Wah. Oh, Mbak ini elek. Sesuk iki mesti kulaan mentega iki. Nggih roti. Iya, Mas. Manut Mas Ragil. Asmaradana mawon, Pak. Oh, Asmaradana. Oh, nggih. Aku meresapi. Nenono nananana niku napa? Oh, nggih. Sinawang tanpa seni. Waduh. Elak. Suara apike gitu. Nyawang wong ayual leman. Bocah halus, pinter, Suarane ora nakal. suarane api. Salah sedaya niku jane, Pak. Kula niku mboten halus jane. Wong kowe iki tak tutup-tutupi lho. Sing nutupi padha. Wowe aneh akeh. Yo alah. Iku tek kacamata kondi. Masa apik sontral ngono-ngono. Lanjut Mas Ragil, kula pun La la la. plus siji. Na ne ne. Anu. Sabar. Rekoso. Satu sedih no. Senyum. Nyum. Bleng. Mboten ana, Pak. Rekoso ayo. Rekoso tak Lako. rekoso tak lakonane. Cilike Mas Ragil aku ya menangi. Sunatmu ki aku melu buah biyen wayangan pamatenmu. Lakone Banjaran Gandamana. Nggih. Wah, lak wis cilik. Aku lagi sadar jebul aku wis tuwek. Pokoke anggere roh cilikane yoga-yoga berarti wis tuwek. Ragil sak jagat iki lho. Terus Gil. Anggeraku bisa nyawang
lambemu abang. Wah, wong ayu lambemu abang. Ngoten iki jenengan nembang kelingan sinten? Mboten. Oh, nggih. Awakmu ki Niku ora mungkin nek kula menjiwai. jawab teko ndi niku. Ampun dijawab. Oh, senengane ora menjiwai. Wis aja gatekno Narki yo meh pamit ku nembang jan iki. Rembang bangkit banter dhewe apal Narki. aja digatekno cah kae do hae kabeh. Nano. Yen mati aku wis kurup. Nano. Angger tresna kumpul tompo. Tepuk tangan untuk Mas Ragil Sudarsono. Nyuwun kenang-kenangan wayang mboten Mas? Dalem. Nyuwun wayang ya. Lah niku nderek mawon Pak. Wong resene gawe roti kenang-kenangane ya blender no. Yo wayang blender. Oh. Piyayine alus kaya Raden Gatotkaca. Mas Ragil mendhet piyambak Gatotkaca Mas Ragil. Wong jenenge dalang lomo iki. Milya sing kotange ireng iki lho. Mboten enten pilihan liyane kok. Alah Gatotkaca niku enten 5 ngoten pilihane. Kotange ireng, bukaane tak kira kok guri jebule kok ngarep. Sini ku lho. Ae. Sing pundi? Bari guyu. Kuwi Gatotkaca sing ngarepe kotange abang nek kotange ireng. Gue dolanan nuci. Niku rak sing ireng, elek sing niku. Sing pundi? Sing gurine kotange ireng. Oh niki. Nah, sing prada ampun. Prada. Nah. Lah niku enten bintange. Wow. Tak Niki kandhani prodo Pak nih. Prada niku Gatotkaca loro, kotang ireng kalih kotang abang. Nah. Niku kudu madhep nengen terus lho, ampun madhep. Nggih. Nggih pajangan nggih. Khusus wayang kiwa berarti Pak. Nggih, wayang kiwa. Nggih. asline apik pilihanmu dipilihno sing duwe iki sampean digawe sing rapate apik. Ya ora apa-apa kenang-kenangan menjadi suatu kebanggaan. Jadi meneh napa? Kowe meneh apa kenangan ke Mas Ragil? Ya nek aku engko tetep cidera mata. Cindera kok. Iya. Matane sapa sing cedera? Sampun nggih Pak. Iya sampun. Nggih, salaman sik. Ora diteruske, Nggih, wis rampung ora terus. sungkem langsung sak sikile. Makasih nggih, sukses selalu Mas Ragil. Wih, njaluk sangu barang. Sangoni Pak. Wes. Saya Yo. sangoni Pak Igit. Sesuk aku gak ke duit. Gegere ngono kok gak nyekel. Gegere ngono. Barkot apa piye? Kris. Sabar. Wis digawe wayang njaluk duit. Bocah kok ora belas. Iya, iku digawe sangu. Wah, Nek metu di Jopo mantra saka Pak Sigit dieling-eling. Wis. iki berhubung awakmu resign polahe dhewe dadi pesangone yo mok Lho, sithik. roti iki kudu ngerti dewane roti iki sapa, Mas Ragil. Lho. Cara-cara dene kuwi arep gawe roti Al-Fatihah kunjuk sapa? Oh, heeh. Aku Nek dalang kan Al-Fatihah kunjuk Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah nek roti? Sing roti goleki kuwi kudu kerise apa? Lah aku kerise takon Pak Wahyu kuwi duwe. Aku duwe siji ketok tapi ora tak dol. Heeh. Keris nggo bakulan roti duwe Pak Sikit. Tak simpen. Iki ora kena diwenehke sapa-sapa kejaba nek dituku. Lah kuwi. Lah padha wae. Aku gek krungu ki roti ana dewane. Lho eneng mentega terigu kuwi duwe dewa dhewe-dhewe. Oh. Ya sesuk goleki sik Mas Ragil.
Nggih, Mas Ragil. Aja ro Mas Narki ape risen aja lho. Nggih, daleme pindah Bluro Kota napa pindah pundi? Oh, teng tempel. Oh, nggih. Nempel sinten? Disone Pak Igit nama kamu. Iya, iya paham aku. Apa lho? Oh, coba-coba iki. Nggih, jam lho. Jiro, Mbak Pak. Yosi. Nah, gini. Gini ya. Kene Yos. Kok langsung jablas. Karo Mbak Eni gini. Karo iki nah. Sabar yo. Aduh, makasih. Wis. Mas Ragil. Ki Ragil Sudarsono. Nek mayang kaya swargi Mbah Matep Sudarsono. Anggota kene nih. Ayo. Ning ya dipikir tenan lho Gil, ngedeke perusahaan roti sombe nek sukses. Aja ndalang kowe, ndalang ku hiburan. Dadi ning ndi-ndi kowe mayang tapi mok ragati dhewe hasil dari CSR perusahaanmu. Aja nek kancaku ngono terus dipenjara saiki. Lah, Senengane kok anggere kancane apik. tak dongake dadi sukses gara-gara roti, nanti Mas Ragil sing tukang nanggap-nanggap kuwi mau. Amin. Engko gleleng no arep nanggap mucuk isik, sabetan sik ngono kuwi Mas Ragil. Liyane sabeti kabeh kowe. Ngono kuwi. Nembang Mbak Yosi kali Mbak Eni, Rengu Slindru Songo karya Mbah Wongso Subagio, Tulungagung. Oh, Kali. Rengu. Nggih. Aku isek Oh, diseliput. ajeng jajal lagu anyar jane Napa lagunipun? kesayangan tapi duka niku Lukman Oh, kesayangane Mas Mas Bigi. Bagong, nggih. Oh, nggih. Wis dadi purung Luk nutasine Luk. Kurang sithik. Sampun, Pak niku. Sampun. Lho kowe iki ngarep ndi rek meneh? Iki Oh, nek sampun ya wis Mbak Eni lenggah sik, Mbak Eni. Lho, Oh. piye ta iki? Kesayangan sik, kesayangan. Oh, Mas Bagong Darmono menika ya guru kula menika biyen. Nalika ngawula ning makam haji Keranggan nyung Mas Leng niku wis Mas BG. Nggih, niki anggotane Pak Bagong mboten diaturi minggah. Oh, karo Mbak Ida Lala, kene Mbak Ida Lala. Heeh. Anggota tetap. Mbak Ima iki biyen yo anggota. Bagong Grup Mbak Ima. Oh, pisan ta. Entok sering. Ayo Dek Ijalala yuk. Gecak-gecok kok. Ah, kere. Iya. Kiai loro wis ngatasi. Aku atas bawah. Pre nyinden sok ning gone daleme Mas Ragil melok blender. Oke. Malah ono sampingan meneh. Iya. Medsosnya Mas Ragil diolah medsosnya. Kowe aja jagake MBG lho. MBG paling mau pirang tahun bar kuwi leren kuwi harus mengembangkan. Sampeyan duite negara entek MBG leren. Nah. Rotimu kudu dikuwati aja jagake MBG nggih. Promo ning ndi promo, market sinau pemasaran. Kancamu ki ape do nyunatno kabeh yo ora kon tuku roti. Piye carane Narayana Bakery bisa masuk Indomaret, bagaimana caranya bisa masuk Alfamaret kuwi PR digoleki. Nek ora ngerti sowan sambungan tak kandhani. Wah, kudu omong-omongan wong loro. Kok dibuka lawat? Lagune kesayangan. Nggih. Oh, berarti rumsing dedetah deng jleng. Oh, heeh. Jadi kopi. Oh, ya. Kesayangan nggih Mas Lukman. Oh. Ya, Dek Mas. Do, iso apa ora kowe do? Banyak Pak stok lagu baru sing Oh, iya. dalem digarap. Gandrung barang ya. Deno, oke. niku Deno. nggih bagus. Iya, ayo coba kayak apa. Yo, kesayangan. Om BG, Om lagune panjenengan kepek Om lagune jenengan Om BG. Yo.
ati iki kuwe rak krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu kang mas sing katresnani di DM diwe apa ora balesi apa sliramu wes lali janji suci nganti kamu
Joko tresnamu tapasake ning pangeran yen pasti cedhak ora bakal kurang dalam pancen cedhak ora bakal kurang Oke, makasih. Makasih Mbak Yosi, Mbak Ida. Nggih, Ngampet kangen gue terakhir. Oke. Gini. Alhamdulillah. Mbak Ima, Mbak Eni. Gini. Mani yo Mbak Ina, Mbak Ima, Mbak Eni. Berlagune Om BG, ganti lagune Om Igit. Ayo ngampet kangen yo. Jagat yang gawe lagu iki. Nggih ta? Alah. Judulnya apa Pak Jet? Mbok lagu dene kan. Judul kok mulai-mulai. Yo mama. Ngampet kangen. Nggih. Niki kula aransemen malih Om BG. Iki tabuhane kanca-kanca caret-caretmu terlalu mudah iki. Urunge ning cing jong. Nggih. Ding dulu jeng dulu ngono. Pokoke digawe seangel mungkin. Ralse bedol bedol kowe lho. Ayo. Usulmu senengane kok. Lagu. Ngampet kangen. Ngampet. Larase Slendro Patat Songo. Iki lagune humoris. Mula ayo. Nung ning neng nong. Ayo coba kaya ngapa ayo Mas. Bagus ya Mas. Tresno tenan ojo ninggal aku kangen ora ana tampene enggal mrene mas kangen karo kowe ngapet kangen rindu doh bagus sirah
suwun aja kesusu rada sabar kerja rung dibayar yen kebayar sesuk kowe meh tak lamar aja samar nadyan aku makar Jagung bakar emas campur mentega aku sampai puas mergane krasna mangan ketan dik lawuhe tahu tresno tenan aja ninggal aku ora ana tambane enggal mrene mas kangen karo kowe wak deh wah hebat waduh Iki semarane Mbak Eni karo Mbak Ima oh iya kuwi lagune ngampet kangen kuwi ya 2012 lah wah ya wah ya iki sok tak gawe lagu iki laguku lagumu lagu kita bersama